Warta Jawa digawake eksklusif oleh Edaran Emas Trading. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada ijik nonton Warta Jawa. Kesuwen terus nyokong Warta Jawa. Isu sing gawe rame warga-warga Malaysia ge, gemerigiten ora puas hati isu pemandu mabuk. Pendapat awam tentang isu iki. Situasi saiki lah kan, pemandu mabuk. Arek mabuk kena. Ra kena kuwi. Tapi ojo lebih he, lebih. Sing nabrak sampai nabrak wong iki pirang-pirang polis pun ditabrak. Mabuk oke. Okay. Mabuk ora kena. Tapi arek nabrak kok iki. Kowe ngombe ra? Ngombe iki iki. Epenan ngam iki ora mabuk. Tapi kencing manis ana. Tuju ora saranan wong rame main kerajaan ngabot ki hukuman. Tuju. Ana persen tuju. Ya. Ana persen tuju. Oke, hukuman sing kowe rasa lah. Sing setimpal sing paling abot. Yang ditabrak ye mati wonge penjara ataupun digantung lagi enak lah terus setimpal digantung enak kuwi lah masalah kan wis mabuk lah usah lah nabrak wong wis lah nggawa kereta ndase gelayangan wis entekane surut buor nabrak wong sing nunggang motosikal kuwi nek ngebrek cetut buor dobrak tiba terus kan melas. Alhamdulillah untuk rezeki saka Pangeran Allah Subhanahu wa taala, rancangan Warta Jawa ge untuk perhatian saka sebuah syarikat emas sing alhamdulillah enteng ngatine Pak Nojo rancangan ge. Insyaallah sing nonton juga bakal untuk imbuhan berbentuk emas. Insyaallah. Jadi kita rungok ge apa pesanan saka Tauke Emas ge. Assalamualaikum, kabare dulur. Muga-muga sing diparingi waras insyaallah karo sing setya meloni ndelok berita Jawa insyaallah berpeluang iso miliki emas 916 karo 99.9 sebagai tanda penghargaan saka berita Jawa. Jadi ojo sampai ketinggalan, selalu terus support berita Jawa agar mudah-mudahan untuk memiliki emas 916 karo 99 insyaallah enteni. Assalamualaikum. Alhamdulillah kesuwun ya. Muka dipangking rezeki sing melimpah ruah. Amin ya rabbal alamin. Isu penjagaan kesehatan. Ya wong Jawa juga dhewe duwe bisnis gedhe lah. Bisnis sound system. Dhewe nyeplai konser lah. Akeh lah sound system saka cilik sampai sing skala konser gede. Tapi masalahnya patutnya iki dino ana rapet kambe pengarah music RTM. Tapi ono pula aral melentang delok sikile lah kok gaul dadi rak sido. Tapi isune saiki mombengi ugal-ugalan kambe Datuk Hatan kambe apa nek mangan ora iling kabeh disebat wedhus lah apa meneh duren rasa ge saiki mlebu klinik kena jab kepri carane ge Haji Hir. Assalamualaikum, bati-bati Warta Jawa. Aku kentes balik saka klinik, aku diinjek langge kene, ora iso tangi, ora iso apa pun. Kesandung kok iso areng nguyur ngising ya Allah, pusahe iki lho. Ki anggap bati-bati ya, angge sing kene iki ya jago mangan nah. Mau dokter ngomong wak ni dah tua lah wak, aduh mumun aku pada umurku cek 25 lho, aduh. Sebenarnya bantuan ke ora kena diendek-deke lah, ora kena ditahan-tahan, ora kena pasal kita patut memikir tentang wong sing lebih memerluke, bukan kabeh sugih, kabeh seneng. Kuwi lah sing alhamdulillah dilakoni tanpa henti, mikir awake dhewek. Ayo tahniah Datuk Azami Pertubuhan Jawa Malaysia. Dhewe pengurusine lah, alhamdulillah dhewe sing gerakke merono merene ngi bantuan.
Program Singgah Kasih merupakan program sing digawake secara eksklusif oleh Pertubuhan Jawa Malaysia. Bareng-bareng kampek pengurus ini, Dato' Azami, sing bertungkus lumus, ngono ngene demi memastike insan-insan lain untuk bantuan sing sewat jarni. Ya sempena pike-pike, podo sedia maklum lah kan, podo merluki bantuan. Alhamdulillah, semoga usaha-usaha mulia kaya iki terus dipangkingi berkat dari Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Dadi wong Jawa, tata kramane dhuwur, belas kasihane terus mampan ampuh ning dada. Ah, iki dino ora ana berita pasal binatang, rono. Suka pula padawan ya iso tentang binatang. Dalam urip ke ya usah tamak-tamak. Ae usah dadi tekek munggah ondo wong tamak ora tawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.